Mak info kita kayak info miniaturan mak yo, miniaturan yang daerah Kanigoro. Iki pase neng Desa Sawentar, Kecamatan Kanigoro, Kabupaten Blitar. Lah dalan iki sing di iki anu mak yo, misalkan sampean kabeh wi teko Balai Desa Sawentar, kae ngetan kan enak pertigaan ngalor wi ngalor engko tembus iki. Langku mulai MI Tandalan wi santai mengalor wi bakul-bakul akeh mak yo. Isake tanggal 26. Lek jarane engko bengi karo sesuk bengi rong bengi no ceritane. Yo lek salah minta maaf. Ya mergane iki aku yo ora tekon-tekon iki mek sekedar liwat lho mak yo. Wah jan gede-gede iki. Kaya ngene miniatur lho jane. Jan rumah saya kabeh sone kaya gede-gede lah. Iki lek rutene pasti ndi enggak ngerti mak yo, tapi sing jelas etane Balai Desa wi nek pertelon terus ngalor MI ngono wong dodol kak akeh ngono. Akeh teksan tak teko kene wong dodol akeh. Wah, monggo engko bengi diramekan tanggal 26 Desember. Lek ndak salah karo tak sesuk tanggal 17. Ya lek salah minta maaf ya. Infone kurang akurat, tapi sing jelas engko bengi mesti ana iki. Lah iki, wah, tapi iki kok kaya start neng kene lho mak ya. Starte kok neng kene terus mubeng iki neng ndi ngono lho. Mubenge neng ndi iki sing urung patek donge aku iki. Ya sing ngerti komen ya, sing ngerti komen. Ya memberikan informasi kepada yang lain. Lah teko kene barang starte. Lah terus kono kente. Ya iki mlebune mung dicegat mak ya, mlebune iki dicegat ya mungkin sekedar bayar parkir. Ya biasane lek acara event-event ngene iki ya lek ra 10.000 biasanya ya 15.000 mak ya. Ya matur suwun mak, videoku wis didelok sampai entek. Ya aja lali jempole dipitet ya. Dipitet jempole, lek rung subscribe ya di-subscribe. Lek pengen blonjo ya ning keranjang bio aku ya bakulan. Didelok isine apa mak ya. Lah iki sentek kok. Wis matur suwun wis ndelok videoku santai-santai. Yes nih mak ya. Cerit.